wis krungu kabar burung ana teror iki ning desane awake dhewe. Iki ning desane awake dhewe lagi gencar iki diteror pocong. Ya kuwe iki wis ngerti burung. Kowe takon aku ngerti burung. Iku lagi isu lah. Ora tenanan leh. Aku koyo ora percaya karo isu iku. Jeneng isu iku lah yo urung tenan, urung tentu ana kebenarane leh. Aku koyo ora percaya. Nek ora banggune aku ngerti dhewe. Wit. Ndang gurime iku pocong. Dile. Aku ora ono kok. Iku lho guriem pacilo, guriem. Teror pocong tenan iki. Waduh, nyoro iki wis ngene iki. Aduh, iya, aku percaya toh. Iki aku sing ngerti dhewe, ngerti nyoto ngerti iki aku. Lah piye iki yo? Nek wis ngene iki kok kene lho. Iku teror pocong tenan apa teror pocong-pocongan? Yo ora royo. Oleh kuwi yo guriem yo pocong yo. Guriem. Aduh. Ya nek ngene carane ayo dikemit ayo. Ayo sesuk to dikemit yo. Dikemit nganti bengi yo. Mangger ono keproki temule yo. Iki sementara wae dhewe ora rose ayo. Ayo do tinggal mulai se ayo. Sesuk gas. Kowe don duwe ide ora? Duwe strategi ora donan? Piye carane nangkep pocong iku? Soale wis meresahkan iki. Soale akeh warga iki sing do sambate nek genah ngono sambate do diwedeni pocong iki lho. Isih magrib nganti do rawani metu. Ya wis ndang do dipikir kono. Piye aku ra melok-melok pokoke aku ra melok urun rembug. Aku duwe ide iki. Apa cok? Piye nek misale pocong iku dipancing karo rondo kono kae. Rondo kono kae kan melenuk bodine semlohai pantat seperti gitar Australia. Gitar Australia ku piye? Ya gede ngono kae. Lah piye mosok ya pocong kok mokon mancing karo rondo bangkune garangan ta piye? Nek diapuranem dipancing karo rondo ya gagenan ae. Lah piye iki lak urunku ledingku monggo ora ngono ae jenenge urun. Masuk iku. Idene ponco iku masuk. Apa dijajal ae sapa ngerti pocong iku mau pocong daden-dadenan. Lah piye? Kowe sing ngandani rondone iku mau. Soale aku gak pateo kenal, guru ngerti tok. Kowe kan cese. Ya ora apa-apa. Apa jajal tak tembungi sik piye? Sapa ngerti ndeke free. Ndeke kan gaweane ancen freelance. Sekali main piro? Ya ora roh aku kok. Takok dhewe ono lho. Soale aku ya urung tau nganggo kok. Iya tembung mbok takoki dhewe kok. Sapa ngerti kowe ngerti regane langsung tak nyanyi. Iki kowe do mbahas apa leh? Mbahas pocong apa mbahas cepuk? Mbahas pocong kok tekan cepuk regane piro barang. Alah ya wis nenggake kok malah kakean bantah. Oke. Aku tak langsung mangkat ngomongi rondo iku mau yo. Pancing arep kecekel. Intri nae kesuwen. Ya wis nang ngono saiki awake dhewe buyar sik ae. Oke. Tante ning omah tora iki. Tante ning omah tora, tante kula nuwun tante ning omah tora iki tante. Kok ora ono suarane ndak nang ndi? Golek ing guri omah jajali. Gak bocah ngene iki. Ora ono gawean. Aduh. Celeng digoleki malah angon wedhus ning gure omah. Aduh, ayu kok gaweane angon wedhus ini iki. Gawean opo leh yo. Tante,
Tuh, tante. Tuh. Iya, ono apa? Tuh, iki aku ono garapan gelem ora? Iki aku ono gawean. Gawean apa? Wis angger gelem ora kowe iki kok. Iya apa? Wis gelem ta ora? Iya gelem. Tak jak mancing pocong gelem. Waduh. Konangan lah nyawa aku. Piye gelem to ora kaken ngomong cah? Iya gelem aku gelem. Ya wis engko tak anteni yo engko bengi. Saiki aku tak balik sik, tak anteni ronda engko bengi yo. Iya. Ya wis balik sik aku. Beh, toyo iki ngandani tora. Suwene lho dienteni omah ket isuk nganti sore kok ora ono ngabari. Assalamualaikum, kula nuwun. To. Iya, waalaikumsalam. Piye? Wis tak kandhani mau tantene. Lah piye gelem ta ora? Iya gelem. Piye mau tak kandhani mau tantene. Wis tak kandhani bengi tak kon rene kok. Enteni sae yo nek menawa dengas. Iya dinteni sae. Engko nek pocong muncul kok kono. Ayo dikepruki bareng-bareng ae. Saiki ayo dinteni kene sae. Ambek ngenteni mancing. Iya enteni sik ora apa-apa enteni. Ndene lak wis ngedel engko sak teko no tantene no. Lah nek teko piye terusan? Wis teko wis kandhani mosok ora teko. Ya menawa le. Ya jenenge wong kan yo lamis lambene. Ngomong yo kadang yo ora kok ngono kok. Wis tenang enteni sik menjakong. Duh, jangkrik. Iku lho pocong-poconge. Ayo koproke. Kutak iki lho, ayo kutak. Endi. Iku lho gurinam. Endi. Ayo. Loh, iku lak tante. Piye le? Tante sapa? Iya iki tante iku, tante sing dikon mancing awake dhewe iku lho. Loh, iki ta? Iya. Loh, jebule kowe yo sing dadi pocong. Cita-citamu apa le yo? Kok nganti ngene polam? Ikan wae, Pak. Aku mergawe karku aku medeni wong. Nah, aku ape male? Ya ora ngono yo. Dak mending ngomong kita no yo ora, guys. Omong kita tak bokeng no. Piro kuno regane? Lah piye? Sepurane, Pak yo. Aduh yo. Kejanji aja baleni neh yo. Awake dhewe tok sing ngerti mau baleni neh. Kuwi bareng-bareng kowe. Ya wis, kowe saiki ndang muleh mumpung warga urung ono sing roh iki, mau awake dhewe sing roh. Iya, Pak, sepurane sing akeh, Pak yo. Iya ndang kake. Aduh, iki piye yo? Kok malah tante kowe sing dadi. Lah piye aku yo ora ngerti. Ya wis awake dhewe sing penting wis ngerti sapa sing dadi poconge. Ya wis saiki ayo balik ae. Desa iki saiki wis aman, wis ora ngarah wani ngetokne poconge. Ya wis ayo.